Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridwanillahi ta'ala wa ridha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadratin Syam bin Qadir al-Jalani. Wa thumma ila hadratin Sayyidi Syabil Hasan al-Yashari. Wa thumma ila hadratin Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadratin Syekhina wa Mursyidina. Wa murabbi ruhina. Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Taib bin Yahya. Adallahu amrahu fi siyah wa afiyah. Wa li jami' masyayikh darut tauhid al-hasaniyah. Wa li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Mimma syariqil ardi ila magharibiha. Barriya bahriya khususan aba'ana wa ummatina. Wa ajdadana wa jaddatina. Wa ustadana wa masyayikhana. Wa masyayikha masyayikhina wa liman ista'ana bisabih. Wa la khususan sayyid dari tab'an nasa'idiniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi ulumi wa mandana bi asrarih wa 'ada 'alaina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'a rajulun ila Rasulillah. Wa ja'alan sabar rajulun wong lanang ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kina kating lawan nuntun unta mahtumaten kang den taleni gulune. Faqala mongko mahtumatin kang den taleni gulune karo irunge. Faqala mongko matur sapa rajul. Hadi utai iki unta fisabilillah iku ing dalem sabilillah. Faqala mongko ngendika setan rasul lahu marang rajul alaihi salatu wassalam. Laka iku duwe sira lawan unta siji mau sama umyatina angkatan untai 700 unta kulluha ya sabane maktumah kulluha ya sabane 700 mau maktumatun iku den taleni gulune karo irunge. Jadi ana siji wong lanang sowan marang Rasul. Wong lanang iku mau sowan dengan membawa onta yang mana onta tersebut itu ditaleni gulune karo irunge. Maknane ya kaya umume kewan peliharaan ya. Gulune taleni, irunge terus digandeng, dicekeli. Faqala hadhi fi sabilillah. Terus orang tersebut, laki-laki tersebut matur marang Kanjeng Nabi. Onta ini iku ing dalam dalan Gusti Allah. Maknane onta yang dia bawa satu ekor onta sing digawa sowan marang Rasul iku digunakan laki-laki tersebut untuk ing dalam agama Gusti Allah. Maknane ya dienggo nglakoni keapian sing utawa mendukung agama Gusti Allah. Pokok semacam onta yang dipergunakan untuk kebaikan lah cara ngono. Faqala untuk memperjuangkan agama Gusti Allah. Iki sing maksud ngono. Faqala lahu alaihi salatu wassalam. Laka biha sama'u mi'atina qatin kulluha mahtumatun. Terus Kanjeng Nabi jawab wong lanang iku mau.
untuk ngolah unta siji iku seperti halnya dihitung kayak 700 onta. Yang mana 700 onta tersebut ya ditaleni irunge, taleni maknane onta yang ia punya kanggo ing dalam dalan Gusti Allah, kanggo memperjuangkan agama Gusti Allah, iku diganti kalian Gusti Allah sepadan kaya 700 onta. Ya padha dicencang gulune. Waqala dikasih Nabi sallallahu alaihi wasallam, man anfaqa nafaqatan fi sabilillah kutibat lahu sam'u mi'ati dhifin. Man utai sapa rewa anfaqa iku nginfaqaken sapa man nafaqatan ing nafkah fi sabilillah ing dalam dalan Gusti Allah. Kutiban maka dan tulis lahu kedue man apa sama mi'ati dhifin. Apa 700 tikel. Warwan dan ceritaake anhu saking Kanjeng Nabi annaman apa sedune wong anfaqa kang infaqaken sapa man al-ghazi ngatasé wong sing perang walam yaghzulan ora perang sapa man kalau maka iku duwe man bikul dirhamin kelawan saben-saben dirham sama umyati dirhamin utawi 700 dirham waman anfaqa ala nafsi fil ghazwi kalau bikul dirhamin sama umyati alfi dirhamin. Terus dari Kanjeng Nabi malih Isa menerangkan tentang sabilillah, jihad bela agama Gusti Allah. Man anfaqa nafaqatan fi sabilillah kutiban lahu sam'u mi'ati dhifin. Karena siapa yang berinfak mengasih nafkah kanggo bela agama Gusti Allah, kanggo memperjuangkan agama Gusti Allah, maka kutiban lahu sam'u mi'ati dhifin. Maka akan ditulis baginya orang tersebut, dicatat kanggo orang tersebut sebanyak 700 kali lipat dari zamana sak dirham dinggo nafkahi wong sing bela agama Gusti Allah, dinggo nafkahi perjuangane agama Gusti Allah. Maka Allah akan mencatat kanggone orang tersebut yaitu sebanyak 700 kali. Nek sak dirham berarti dicatat 700 dirham. Nah, itu dari Kanjeng Nabi. Bisa jadi juga lebih bahkan. Waruya anhu sallallahu alaihi wasallam annamas dune wong anfaqa kang nginfaqan sapa man al-ghazi atas wong sing perang. Walam yauzulan ora perang sapa man. Fala ubi kulli dirhamin sama mi'ati dirhamin. Terus dari Kanjeng Nabi malih diriwayatkan saking telah diceritakan nek sak temene Kanjeng Nabi iku dawuh sak temene wong sing berinfak kanggone wong sing perang, kanggone wong sing bela agama Gusti Allah, kanggone agama Gusti Allah sing diperjuangkan, bahkan orang tersebut tidak ikut perang, tapi cara mana nafkahi, ngasih fasilitas utawa ngasih makan, mensupport agama Gusti Allah sing diperjuangkan, tapi orang tersebut tidak ikut perang, falahu bikulli dirhamin sama ummiati dirhamin. Maka kanggone orang tersebut akan dicatat setiap dirhamnya, sak dirham itu sebanyak 700 kali lipat. Jadi 700 dirham. Wa man anfaqa ala nafsihi fil ghaswi falahu bikulli dirhamin wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.